Bapak Bambang kacaosaken Bapak Lurah kalajengaken sareng-sareng kaparingaken dhateng Ki Dalang Hadi Sugiyarto minangka tokoh wayang.
Wisesotra ingkang utama Sia
tamaning nata berbudi bawa laksana oh agung genya paring dana engge ganjar saben dina ilahing ngawit namastu purnama sidhem mastu mring weng jagat karana sirat tandha kawisaning bisana sono sinawung langen wilaka estu lampahing burda jinantur tutur katela tuluti lan mrih palat jeng praja Winarsita ngumpama parameng Niskara Gya tuming jaman Purwa winarditaning nata mangkya tekap wasaning Gupita kang mangkyun perlambang matumpa-tumpa katon panggeng panggunggung sarmuing tata ingkang kaeka Adidasa Purwa eka wilangan Sidyadi kang katon linwih Purwa araning kawitan senajan to ngumpaya praja sewu datan ngaturaken sedasa 100 datan nantu kekalih kinarya garba Gupita murcitaning kawi inggih punika warnaning adeging negara ing Ngastina ya negara Gajahaya ya kraton Liman Denawi pranyata negara kang katon panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripat tata karta lan raharja panjang wus ngarani dawa punjung araning dhuwur umpama ta cineng kalos pira dawaning kraton lan dhuwuri negari ingkang sanyatane mung dawa jajane dhuwur kuncarane bebasan padhang ngobore dhuwur kukuse negara kang kacandra pasir ukir loh jinawi gemah ripah tata karta lan raharja pasir wis ngarani samudra ukir gunung nyata tata rakiting kraton mengkeraken pagunungan nganang-angaken benawi saha patekan ngiringaken wana pasabenan ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng kacandra menawa ta laladan negara ing Ngastina loh jinawi loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan wariyapa kang tinancepaken bisa tuwa ijo ruri-ruri satemak bisa mahanani murah boga kelawan sandang jinawi teges murah kang sarwa tinumbas gemaka candra lakuning para saudagar layar kang rinten pantara dalu tansah lumintir saking praja ing Ngastina dumugi manca negari anggur seluruh yayah ilining tirta Jalantara Ripa Kacandra para kawula ingkang mapan wonten ing tlatah negari Ngastina ingkang saknyatane papan kang wiyar katon jejel uyel-uyelan bebasan tepung cupit adu taritis
Ewa semanten datan wonten ingkang kacingkrangan gesangira Karta katandha para kawula ingkang remen ngingah raja kaya ayam kambangan maesa kuda lan sapi tunggalane. Yen tata rina gelar wonten pangonan yen ta wengi wangsul wonten papanira dewi-dewi. Raja tebih saking paramuka negara kang kapraban panguwasaning praja satemah penjajah tinggal glanggang colong playu. Cekap semanten rupakaning praja ingkang kepareng lenggah wonten ing damparing negara Ngastina. Aninjih Prabu Dastarata senajan to cacat netra agung perbawaning Nalendra dasar trah turun ning kusuma rembesing madu kadhereaken keng garwa Prameswari Sang Dewi Ayu Gendari arikala semanten wus nampi piswanira keng rayi Trigantalpati datan katalompen nuju Mingastina Begawan Durnaya Resi Kumbayana ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing piswanan negari Ngastina sepuhing Ngastina Resi Bisma saking Pertapan Talkanda para putra ing Ngastina sampun sumewa ing piswanan anenggih Ageng putra Kurupati mengkeraken sedaya para putra ing Ngastina yen Kacandra bisa mblabar pindha Jaladri rikala semana paswanan bebasan bisa mepet balu rekti ndesek ringen kurung negari Ngastina pating klesik pating glendeng songsong gilap kang wis kaboyong minggah tinggil binaturata pating glebyar pating clorot pindha Sang Hyang Darma kawon sorot dedem tidem permanem mobah musing para wadya bala mung pating klesik kanca ndodok kanca njajari kanca ndodok ngangsek Cloro jegat
pasewakan busana maneka warna sepak puspiting Udyono miyang panjrah sarwa rukma renggeng manik nara wata abro prabanyo sumiret kenyaring tejo liweran lir kilat sesiring dadit wimbuh gegondo mrek minging kati uping maruta kati uping maruta mando saparan mangambar ongas leng-leng gatine kang awan sapa-sapa nikang ngastina mantara tekeng tegal kuru narya ya kresna laku sireng prasurama miyangkan wajanaka dulur nerata kapangyo tekalwi luri milu karya sang bupati sang bupati
wis tungara jagat manik raja dewaku. Kendari nuwun paring pangandika Kakang Prabu. Wah, kok rasane sumuk ki apa bener iki akeh sing sowan ana ing pisowanan kalenggan iki. Kendari dene aku ora iso nyumerepi gumelaring jagat marata matur marang pun Kakang. Nuwun nggih. Kepareng matur wonten ngarsanipun. Iya. Sapa wae Kang rawuh ana ing pisowanan dina iki Kendari. Kepareng matur wonten ngarsanipun. Sinuwun menika ingkang rayi Trigantal. Oh, Sengkuni. Inggih. Sabanjure sapa? Menika wonten Adi Penemban Durna. Durna uga teka ana ing paswane. Inggih. Ana sapa meneh? Nyuwun pangapunten menika putra-putra. Anak-anakku sapa wae? Menika ingkang wonten ing ajengan paduka menika ingkang putra Kurupati. Wah, njur saiki wis sepira gedene anakku lanang Kurupati? Nggih sampun ageng. Lah, apa isih ana nayaka praja liyane kang rawuh nang palenggan iki? Kendari. Nggih wonten. Sapa? Sapa? Menika ingkang Rama saking Talkanda. Rama Resi Bero. Wah, jan kowe iki kepiye to ya? Kowe kok mirang-mirangke pun Kakang ing ngatasé ana Rama Talkanda rawuh. Banjur ora tok sebutke luwih dhisik. Nggih nyuwun pangapunten. Kabeh kuwi nganggo pranatan. Ngerti ora? Do ngerti ora iki? Nggih ampun duka. Ayo aku ora nesu. Ning mbok iya aku liar ngurmati marang Rama Talkanda iku aja ngasih kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Rama nyuwun pangapunten. Mugi lumuntura dumateng putra awit mboten mangertos Kang putra menika mboten saged sumerep gemelaring jagat. Oh jagat Dewa Bathara, ora apa-apa anakku lanang Destarata. Nyuwun pangapunten sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Ya wis tak tampa ora dadi apa ora liwat puja pangastuku tampan ana kula pundi mugi dadosna jimat paripih. Kejawi saking keparenga kula badhe ndangu ingkang rayi Trigantal Pati nyuwun pangapunten Rama Arsi ing Talkanda. Kula aturi lerem sawetawis. Ya ora dadi apa jer. Kowe iki jejering Nalendra kang kudu siniwaka ndangu marang para nayaka prajaning ing negara Ngastina. Inggih. Senguni nuwun paring pangandika sinuwun. Aku tak takon apa kabeh anak-anakku para wadyabala ora ana kang kacicir sowan ana ing wektu dina iki. Inggih kepareng matur. Kadosipun boten wonten ingkang kiwani sedaya sampun kempal sinuwun. Malah menika putra-putra ugi jangkep. Oh syukur. Adi Penemban Durna. Oh, lekaca godhog blekuduk mayan-manyar. Wonten paring dawuh sinuwun. Sakwise lenggah prayoga. Kepiye nggonmu nggula wentah anak-anakku? Nggih, nggih, nggih. Kakang Durna matur sing prasa. Iya ya dicunika sik tak tatone. Merga dadi guru ki ora gampang. Aja ngasih klera-kleru. Nggih. Kok jenengan iki nganggo klambi abang barang. Oh, dicuni iki ra ngerti. Sesuk iki dina apa? Paing. Nah. Kuwi nek nganggo pretungan ngono kuwi. Oh.
Ah nika kok enten sing nganggo cemeng. Ah nek sing perkara sing nganggo ireng iki sing abang entek. Sing nganggo abang ya bener, sing nganggo ireng ya bener awit sesuk ngadepake setu. Oh, ngaten. Kepareng matur wonten ngarsanipun Imam Prabu Destarata. Mboten kirang-kirang anggen kula mentah para putra. Sak mangke dados calon Nalendra wonten ning Ngastinapura. Awit menika putra-putra paduka. Ora bab kaya mengkono kang ndak karepake njur bakal ganti kalungguhanku awit malah bab perkara iki sing bakal tak suwunake prisa marang Rama Penemban awit dina iki kepareng rawuh ana ing Ngastina. Jajal aku tak takon pelapurane Sengkuni. Sengkuni nuwun paring pangandika. Sinuwun miturut pakabaran aturmu kang rikala semana apa bener? Pandhawa kabeh wis temoking pati. Awit miturut pelaporanmu wis kobong ana ing bali si golo-golo. Inggih cetha nek menika. Cetha kepiye? Nggih, umumipun menika nek tiyang kobong nika nggih pejah. Kula dados pasek. Buktine apa? Buktine apa? Apa ya Kakang Duda? Ambo aku ora ngerti kok. Sing nampa pelapuran lan kowe dijuni. Jajal tandha buktine apa menika? Sak sampunipun bali si golo-golo ingkang sak mangke menika wonten para putra Pandhawa menika kobong. Ah menika kula namung ngitung cacahipun wonten ing cumplung menika wonten cacah 6. Wah. Wah. Kaya mengkene lekang. Rasane atiku. Kok iso ana kedadian kaya mengkono. Kosek Anak Prabu, aku tak kondo. Inggih, kados pundi Rama? Sengkuni. Wonten dawuh Penemban. Kowe iso kondo yen Pandhawa wis kabeh tumekeng pati dedasarmu apa? Ya nggih menika. Kula sampun matur. Genah nek omah kobong njur-njurone ana wonge mestine mati. Sinten sing kobong kok mboten mati? Ha niku leres-leres. Lho, bapati urip kuwi sing nentokake Sang Hyang Widi. Kok tak arani wong tuwa ning kok kaya bocah cilik ning bocah cilik. Kok guneme kaya mengkono. Wah, rumangsaku aku durung percaya yen pekabaran sing tak tampa Pandhawa wis temoking pati. Lajeng kados pundi? Kados pundi? Rama Penemban. Kula menika nyepeng jejeking negari sak sampunipun mireng pakabaran bilih Pandhawa menika samya sampun seda. Bingung binulungan ati kula. Rama Penemban leng ramian ingkang driya liriwang candra katawengan sumuk ing tias katuridan limut kapyataning rujit remeng driya nawuh
Bathara. Gendari. Nuwun paring pangandika. Sinuwun. Wah, rumangsaku urip ana ing alam donya kene kaya aku dhewe sing sarwa kekurangan. Dumeh aku ora iso nyawang gumelaring jagat. Aku ora iso nyawang eseming rembulan. Lah kok dadi kabeh pawarta sing tak tampa ndadekake aku sangga runggi. Aduh. Kados pundi Rama Penemban gesang kula menika. Oh. Anak Prabu kula aturi wening penggalih. Kula gadah kapitayan mbok bilih ing sak mangke ingkang putra Pandhawa menika tasih saged pinayungan saking kersaning Jawata. Nah, pinayungan pripun Penemban? Kok kaya aku ya? Mustahil. Ya mustahil. Jenenge wong kobong kuwi medine mati agek udut nek kobong ya rentek. Ya. Menika kula malah nggadahi pemanggih. Ndak suwunake marang Jawata muga-muga putu-putuku Pandhawa isih pinaringan waluya jati teman waluya. Sidhem jroning paswanan Wadyagung tanpa sabawa. Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaunengan lir wuwu sing duka cipta berbudi mandana raras tangya teka mangkono saklebeting batos Arsi Bisma ingkang nyuwun dumateng Jawata bilih ing sakmangke kawilujenganipun para putra Pandhawa pisawanan dedem tidem datan Sabawa datan kanyana-nyana ingkang sampun kepareng minggah setinggil pinaturata negara ing Astina satriya gagah Raden Bratasena ingkang sampun miyak paseban jumangkaing suku gedruk wonten setinggil pinaturata horeg setinggil pinaturata negara Ngastina cingak ingkang samya mulat.
Kiya lumengser dutaning sang Naranata katekaping Prawandawa tanana kang kuciwa raras raras rumeseping driya ndak rasakake setinggil binatura ta kok orek kaya ana swara guntur katiuping angin. Gendari nuwun paring pangandika sinuwun. Iki ana tamu sapa Gendari? Pareng matur menawi mboten sisip saking pandulu kula menika Kang Putra Bratasena. Ah, kepiye? Coba balenono neh. Sapa kang teka Gendari? Menika ingkang Putra Bratasena. Aduh, anakku nggih. Rene kowe rene oleh. Bratasena. Wah. Dastarata bapakku. Aku Kang Praptana ing kene. Sungkem pangabekti katur Dastarata bapakku. Waduh. Rene le aku senajan ora iso weruh kowe aku kepengin wah suaramu oh senajan toh aku ora iso weruh marang wujudmu ning aku iso ngrasakake mestine dedeg piadekmu. Wah Dastarata bapakku iki aku tekono ing Ngastina kene. Aja kasinggawe kaget, aja kaget yen Bratasena wektu iki ngadhep ana ing Dastarata bapakku. Iya. Lermo sawetara ya. Nggih. Dastarata bapakku ya. Sanguni. Gila sinuwun. Sing kandha yen ta Pandhawa temuking pati sapa? Kula. Sing kandha cangkeme sapa? Nggih cangkeme Sengkuni niki. Wah, wah Kakang Dana iku irangan aku. Syukur aku ora melu-melu kok. Wah. Bratasena. Banjur sediamu nggawe horeg apa kepengin njaluk marang panguwasaning negara Ngastina nggih. Aja duwe panyana kaya mengkono yen Dastarata bapakku tekaku dina iki ana ing Ngastina. Senajan to kadang-kadangku Pandhawa ora temuking kene nanging aku cukup dadi wakile para kadang. Iya nggih. Aku njaluk iku partikel saka Dastarata bapakku. Uripe para Pandhawa saiki kepiye? Nggon arep nyandang pangan adi-adiku kakangku mbarep sing iso tak jaluki Dastarata bapakku. Malah saiki ana
Bisma kakekku ana kene. Kakek Bisma. Kepiye? Aku sak kadang. Nggih. Mene yang rumangsa seneng. Bisa nyumrupi kowe isih urip nggih. Wah, ya iki panyuwune wong tuwa yen kaidi marang Sang Hyang Widi ora bakal kleru nggih. Wah, kabeh mungkur saka pangestumu Bisma kakekku. Sak banjure Dastarata bapakku kepiye? Kados pundi Rama Penemban menika? Wis mengkene yen to Bratasena ngandhakake kepengin njaluk negara nanging sejatine pancen kuwi kewajibaning para Pandhawa. Inggih menika leres namung wedal sak mangke kula sampun mbirakaken bilih ing sak mangke Kurupati badhe kula winisuda. Lah iki mula dadi wong tuwa kuwi aja grusah-grusuh. Aduh, nyuwun pangapunten Rama Penemban. Wah, tak jaluk adilmu dadi wong tuwa Dastarata bapakku. Kados pundi Rama Penemban menika? Nggih. Yen to Bratasena kepengin mukti malah dawana supaya sak mengko bisa mbabat Wanamarta. Muga-muga saka jalaran para Pandhawa mbabat Wanamarta bisa tinemu kanggo jalaran uriping para Pandhawa. Bratasena, wah Dastarata bapakku kepiye? Kowe apa wis krungu dhewe saka kakekmu Bisma? Senajan to para Pandhawa wektu dina iki dikeparengake mbabat Wanamarta. Wah, yen pancen mengkono wis terwaca apa kang dadi dawuhe Dastarata bapakku. Yen pancen wis dideni Bratasena diwenehi alas Wanamarta. Wah, malah sesuk mbabat alas saiki mbabat alas. Mung pangestumu sing tak jaluk Dastarata bapakku. Bisma kakekku, aku njaluk pamit dina iki Bratasena mbabat Wanamarta. Sing ati-ati nggih, njaluk pamit. Dastarata kados pundi Rama? Ya iki mau adil-adiling Sang Hyang Widi. Panyakra bawane yen Pandhawa muking pati ning kasunyatane kaya mengkono. Nah, mulane sesuk meneh dadi wong tuwa kuwi yen urung mesti urung ngerti sak temene aja gage-gage.
duweni pakaryan kang dudu sak mesine. Kowe mbiwarake Kurupati atau menengke ratu. Aku ngerti. Kowe bakal isin. Kowe bakal isin yen Kurupati ora sida dadi ratu. Rak ya mengkono to Dastarata. Inggih. Inggih Rama Penemban awit kula mangertos miturut aturipun Aditri Gantalpati Pandhawa sampun sirna margalayu. Kuwi rak mung ature Sengkuni. Sengkuni kok tok percaya. Wis ngene. Lelakon iki mangsa boronga. Aku ora bakal melu cawe-cawe bab perkara negara Ngastina. Yen kowe wis ngenehi Bratasena Wanamarta, muga-muga kuwi dadi jalarane. Inggih Rama Penemban. Wis aku njaluk pamit bab perkara negara mangsa bodho nderekaken sugeng tindak.